Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pemirsa, selamat datang di channel YouTube keluarga Mas Goblem. Selamat beraktivitas pemirsa. Maaf. Selamat siang. Ya. HP ini kok blur guys. Selamat siang pemirsa. Ngeceki jemuranku guys. Orang anu. Sing garing mau spray tok. Tak iki. Jemurane sak konvensional ini. Modele guys. Sing garing lagi ikut pemirsa. Lagi spray. Pokoknya jaga kesehatan juga sih, soalnya kadang panas cetar, bisa sariawan, bisa dehidrasi, kadang ujuk-ujuk mak bedunduk, tiba-tiba terus apa guys, tiba-tiba terus nganu apa jenenge, hujan, musim dingin. Kok musim dingin? Indonesia ini mau iku yo guys yo, musim hujan dan musim kemarau, tidak ada musim dingin. Iki brimo napa? Tak kira ono transferan nyasar masuk guys. Ngorong ae Mbak Eka ya. Gimana aku sik kadang tas yu tak nggo metu, kadang kalau tak nggo metu meresakno anakku, kadang kalau nek ya tak nggo marik-marik lah guys. Tak beli noneh. Yang bungkus satu saat nanti soalnya lagi nggo tas khusus tas Shopee Martin guys. Iki zamane urung mikir butuhan, nek saiki tasnya apa? Tas kresek. Aku wong realistis guys, sapa anane. Ya karakterku yo ngene iki, sapa anane. Entah nang konten, nah di luar konten yo ngene iki ya. Setiap orang kan punya ciri khas, punya apa namanya, watak, punya sifat berbeda-beda. Ya ono sing apa ibaratnya meneng, ono sing halus, ono sing cepas-cepas, sepenting tidak merugikan siapapun. Zaman biyen yo iki wis termasuk apik lho Shopee Martin iki lho guys. Saiki yo akeh saingane padha apike kabeh apik. Iki wis walah yo dari Paris iki asine merek iki guys. 2001 lah tenare. Iki aku tuku 300.000. Tapi kuat lho guys, tak iseni apa ae kadang kala. Apa ae nang kene klambine anakku, ya tisu. Terus kadang kala nek kepuepet lunga-lunga nggawa apa ae make up segala macem. Kita masuk awet guys. Cuma tas sing kene kae tak tinggal ning Jepon dikrokoti tikus tak nyoplok Mas Santo guys. Tasku nguyel nang kene, mari ora ono tempat khusus tas ya wis sabar. Kabeh iki sing penting iki blonjone sik, butuhane anak sik, guys. Ora zamane perawan, hangout rono hangout rene. Alah, iso iki piye, guys? Bukannya tak uyel-uyel wis ora ono tempat misal. Masane tuku sandal neh dadine yo. Yuk. Oh, benar jujur ya wis nang jajan. Hari ini kontennya Q&A aja ya guys ya, karena ada beberapa pertanyaan dan mungkin aku belum sempat menjawab ya guys. Yus, aku sepadan konten ini melaku semetu duwe anu wis syukur alhamdulillah, tak syukuri sak syukur-syukure. Pemirsa sih, anten ya. Dompetku ini multifungsi guys. Di sini, STNK, uang, ini khusus kartu-kartuan, ATM, SIM, ATM, kartu listrik, terus kartu ini pas nang mall luwes Bloro iki kartu ini guys. KI ane Jojo, KI ane Mas Alek wis tak balekno iki BPJS, terus NPWP yang
konten kreator kudu duwe NPWP guys. Yo penting KTP khusus kartuan jadi gak gampang rusak, gak murah kok pemirsa, sekitar 4 ribuan 3 ribuan yang online. Oke, ini aku mau Q&A. Ini disclaimer dulu, mohon maaf karena memang HP ku HP pribadi juga HP nggo konten, jadi kalau ada pertanyaan pemirsa kita catat di kertas guys ya. Ojo diguyu ya guys ya. Gumku sok ben duwe rezeki nek isih dikai kesempatan ngonten yo. Gumku sok iso nyelengi rezeki HP khusus ngonten. Soalnya HP pribadi mbek ngonten iki file gak kuat guys. Bolak-balik HP ku mau tamati padahal yo agak setahun. Soalnya grup macem-macem guys nang mlebu guys. Grup gurune anak lanang macem-macem. Ya ini tak catat guys ya. Question and answer dari pemirsa Q&A tanya jawab bahasane, oke? Karo ambil iki guys. Ya ini tak jawab pertanyaan dari akun Ayu Zahrotu Rohmah. Pasang paving block mbak ya. Itu memang rencana guys. Yo jenenge rehab omah kita harus punya perencanaan ya, perencanaan apa di piekno, perencanaan dananya juga, materialnya, tukangnya, berapa hari, siapa saja itu ya harus direncanakan. Aku ya direncana ngurusi anakku sing gede sik guys, keperluannya akeh. Ya dongakno Mbak ya. Ya aku pernah takok karo sepupuku ya, guys ya, sepupuku sing tukang ya. Juga pernah tanya-tanya karo Mbah Di, suaminya Mbah Ru ya, Pak Deku ya guys. Rumah ini kan memang dari dulu ki merebes guys, rembesan. Cara mono kita bor sumur ki sumbernya gede ini guys. Cuma karena di Kapuan ini juga saran keluarga, di sini rata-rata pakai pam desa, jadi aku pasang pam dulu 900.000. Kalau mungkin nek ngebur yo larang guys. Gue saiki piro 7 jutaan ada lah. Jadi sarane Pak harus nek misalnya pengen yo lemah iki yo, lantai lemah iki di paving block wae. Ya memang iya guys, terima kasih ya buat pemirsa sarane memang rencana nanti kalau di rezeki yo pengennya yo guys yo, mah diapii yo pengen guys yo. Terus dari akun Mbak Sri Nunung, nandur pare terong kacang koro ya. Pare sudah, terong sudah, kacang koro dulu dikasih bibit sama Mbah Ru, cuma tak tinggal duluan merah ditoto lipitik guys. Nek koro belum nanam, tapi karo pare dan terong sudah, terongnya sudah berbunga, parenya juga sudah tumbuh. Ini mau berbunga, mau tak pindah ke pot yang lebih besar guys. Terus dari akun Jalan Pemuda Jepon, rumahnya Jeponnya mana Mbak? Saya itu guys, yo desanya Jepon aku guys. Desanya Jepon, deket sama perumahan Kidang Kencana guys, itu ada jalan. Pasar Jepon masih ke barat guys, deket sama perumahan Kidang Kencana. Tapi nek Kidang Kencana itu udah masuk RW beda lagi sama aku. Gitu. Pokoknya pasar Jepang masih ke barat lah, pokoknya blok 1 guys aku guys. Itu main bapakku. Saiki aku melok jago guys. Aku saiki wong Kapuan guys. Gitu. Terus apa leti? Jajannya di kulkas diambil. Terus dari akun Mbak Mas adik ya. Mbak kontennya cari suasana baru biar tidak bosen ya. Yo kemarin itu 10 ngonten metus raketung guys. Ya gantian nek ngonten metu terus iki yo boseni nang omah terus yo boseni yo imbang. Ya terima kasih saran. Tapi kemarin dilihat ya, aku konten sebelum itu metu terus guys yo. Ngonten nang omah merah, terus ngonten nang Royo Gimbal, terus ngonten nes jalan-jalan nang taman, ngonten nang dineh yo. Iki kok kemarin iki kontennya pakai yo. Setelah 2 hari aku kontennya baru di rumah. Jadi yo mohon maaf guys yo, tapi ya metu, cuma ya dilihat dulu konten sebelumnya aku yo metu guys. Bukan terus
mungkin pemirsa yang komen iki ngertine mungkin pas aku kontenku pas nang omah ndeloke ngono. Tapi sebenarnya dilihat juga nggak apa-apa. Kontenku metu guys, yo nang metune yo nang omahe, metu terus iki yo gak apik. Gak apike apa? Nek danane gak mencukupi metu-metu tok. Mumet guys. Danane iki ya wis apanane jeneng metu ki yo modal. Konten iku padha karo dodolan guys. Awake dhewe kudu duwe modal. Lah kemarin wis full guys. Ulah metu terus iki yo. Rencana konten iki yo kudu siap. Ini aku belajar dari Tante Deni, dari Mbak Ismail belajar guys yo. Ngoten metu yo, terima kasih yo. Gantian yo guys yo, soalnya kemarin ku wis ngedur metu kontennya metu wae wisan. Iki yo gantian. Ngontene yo nang omah. Oh ya. Mungkin pemirsa nek gak ngerti ya karena sebelumnya bisa dilihat. Jaraknya juga ada kok. 2 hari yang lalu. Sebelum ada komen itu aku pokoknya pas konten aku masak iki lho, sambal tahu kecap iki lho guys ya. Kuwi kan saurunge aku semetu serake tong mulai metu guys. Nganter Mas Anton nang stasiun. Kuwi ya metu lho guys ya. Nah, didelok sik kontennya sebelumnya ada kok. Aku gak sampai rong sasi ngedun omah yo gak yo nang metune kok guys yo. Ya, terima kasih. Ya tetep metu tetep terima kasih tetep tak konten ada kalanya ngoten metu kok guys yo. Terus apa nih? Mbak dari akun Vindi Kusmiranti, Mbak upload sehari 5 konten yo insya Allah guys yo. Pengen iki 10 konten ben tambah daga gendang bayaran ya guys. Tenagane karo pikirane iki kelimpungan nih saya. Kecuali nek mungkin masalah nang omah ngewangi nyotengno ngewangi ide kok Mas Anton nang omah iso guys mungkin 5, tapi iki urung mumpuni insyaallah lah. Nanti muga-muga nek gak paling gak papat ya sing bener ya. Mungkin ya baru bisa 2 guys kegiatan iki orang konten tok. Openi anak kadang metu kadang apa jenenge masak ya kan mulai bangun tidur iki wis ngurusi omah, leren kok klambine, ngurusi klambi, ngurusi apa kok nyateti blonjo apa sing kurang kadang kala apa jenenge kadang lagi nang merah, kadang di WA mae, kadang jupuk apa ngono kadang lagi yo pengen iki yo ngontene akeh guys, tenagane pikirane iki yo belum menjangkau terlalu jauh. Pengen yo si bener yo konten tambah HP. Iya nanti insyaallah lah dungakno ae guys ya. Terus dari akun Mbak Karisma, Mbak konten bersih-bersih halaman rumah ya. Nanti tak bersih-bersih lagi ya Mbak ya. Kemarin sudah soalnya Mas Santo nyempret suket ki guys sampai diresiki. Mbak ya halaman rumah ki yang ngerti dhewe subur sekali guys ya. Ya dulu ana sing komen memang kok sedulure kok ya wis tukul ora diresiki. Sebenarnya ki tak resiki terus guys. Cuma kan nek cuma diresiki ngarit ya diriti kuwi enggak akan selesai. Masalahnya apa guys? Suket iki cepet ketel ngono. Bukannya aku mau konten ku akeh kok. Buktine jejak digital aku resik ku akeh. Cuma kuwi saran dari pemirsa pakai obat suket tapi yo setidaknya iki rapi ngono diobati suket. Sebenarnya yo kabeh iki ono efek sampingnya ono guys. Tapi yo aku golek obat sekiranya gak terlalu keras ben gue yo tuku lah yo ora apa-apa lah. Wah, suket ae. Sebenarnya tandurannya gak kena guys. Terus kita ya kuwi. Ini soal umur iki udah tak omongi bolak-balik, ada yang tanya aku lali jenenge aku nih. Aku udah 34 tahun guys. Ya karo Mbak Deni tua aku setahun. Udah tak jelaskan ya guys ya. Ya 34 tahun guys sudah tak jelaskan. Itu ya. Kalau kadang mesti nek omongnya tak jelasno nang kok omongnya dijari di bulan Bali ini. Tapi nek tak bulan Bali ya ono sing takon neh terus piye. Aku kadang rasa salah guys. Ya ki emang tak jelasno guys ya seperti itu. Jadi terima kasih buat pemirsa yang iya sing mang iki kurang tak catet sing tanya bersih-bersih halaman ya nanti tak
next konten ya Mbak ya. Mbak iya jenenge Mbak Karisma. Sik tak dulu sik guys. Aku malah lali tak catet sing Mbak sijine. Dari Mbak Karisma di Hongkong guys, yang request bersih-bersih halaman ya Mbak, insya Allah ya Mbak ya, next ya kita laksanakan. Terima kasih ya nonton kontenku, yang komen-komen terima kasih, muga-muga rezekinya lancar. Pokoknya ojo lali like, comment, subscribe keluarga Mas Gopon, anak mbak proses ngangkat, tetap semangat, jaga kesehatan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah. Tetap semangat ya guys.